solan bangsa sing isine nuju anang kebenaran kanggo mempererat kesatuan alang ayo saling menghormati ojo sok seneng kekeran perlune padha gayo anang iki jaman pembangunan mula sing seneng arek noman dasar anake wong sugih duwike ewon-ewonan ngalor ngidul sepeda montoran apa maneh dulur nek sepeda montore anyar rambute gorong katik yo kalungan celanane levis jakete abang mesin digleyer tambah dadi perhatian pancen nek rilek barek sepeda montoran nyatane gampang tolek sir-siran kepethu arek wedok sing mlaku ijen-ijenan arek wedok mesti gelem diajak gocengan tapi cirine dulur sebagian arek wedok nek dikutho arek lanang kok sik ndelok andelok lek sing ngudho sandale japit mripate meloro tapi lek nggawa sepeda motor arek mesti njaluk amelo bareng digoceng wis kaatik sungkan-sungkanan sepeda dibanterno dadak cekelan nisore bangkean gak oleh banter-banter wedi nek tubrukan terus arek lanang jawab perkara tubrukan ngenteni lek wis nduk sepi-sepian arek wedok guyu sebab atine kerosok terus arek nyaut mas sampean niku ngomong ngopo wis biasa dik kaya arek lanang-lanang aliyo iko engko lek wis aku mari nobrok terus kok jendok pira golek ceperan ta ya ayo laku ayo rusak awak wis. Dah sane ngene iki lho isin lho karepku. Saking abot-abot iki ngene anak bojo. Tak rewang nyambut gawe ngene bojo ndok omah turu mlungker kok tenggeling. Ngene golek mulih nggo dhuwit tutuk ngarep lawang wis wong wedok wis mringis koyo luwak pisan. Tapi lek mulih kanggo dhuwit wong wedok wis mbesengut koyo curut wis. Derajate wong ku dhewe-dhewe.
Masih jula-juli ya kena geng dangdut tadi. Mulai jengking kapan wong se arek kok pencilaan ngesir arek wedok ka adik semayan bareng bedel gedek dadak kebyuan lumpang waktu wong se prawan senengane sapa gerdu nyuwun banyu katik kececeran rupane ayu didol eceran critane nek anak ngapek wis dianggep anake dhewe sampe direwangi dodolan sesek kenek dingengeri besok nek tuwek suwe-suwe anak-anak wong umure wis 18 taun bareng ketok ayu bapakne getun lengar-lengar atine bingung arek ayu katik ya wis gedhe digawekno kamar dhewe-dhewe tapi nek bengi bapakne mecici lain kepingin ho hihe bare anake arek turu lawang gak dikancing wong gak ngerti ape klebon maling bapakne nunduk sarunge dicencing bareng jangka lawang dadak ngideki kucing bengok-bengok ngomong ana wong-wong tuane wedok metu teko lawang turun bapakne wedi metu lawang pawon bareng mencolot nang mburi dadak mecahno gentong namung semanten sairan kula sailan boten amborong kepethuk kancaku situk sing bekakase Bagong anu Bogang iku sing untune kaleng lho sumbungi setengah mati wong awake kurune kaya klothok tawa jare kok niku sing jaga kesehatan didik gak ndelok awake kaya kelaras iki 3 dina gak tau tuku jare sing wedok lunga tapi paling-paling lek kepethuk mesti bahasa Indonesia gak tau kok cara Jawa sing enak lho iku rupane lo iya wah dari mana waduh mulai gendenge kumat wis. Lha apa? Kone ambek kancamu dhewe kok sombong sih. Sombong ya apa sembarang lek saka kulina. Kulina iku apa? Kulina. Oh, kaya karo tek-tekane. Wong atase biyen ya luru tegesan ngono kok saiki sombong setengah mati. Tapi lek ambek kono lho. Iya, par wedang lah. Lah ngono, apa Jakarta? Apa iki? Kemane? Paling-paling muni Jakarta kene. Iya. Ketara. Dialog Jawa Barat. Ngarep wis kemane mburi mesti Jakarta. Iya. Jakarta. Waduh, wong menong dodol permen lho tontonan ya apa lek tau? Parmin. Oh, permen kacang. Parmin keceng. Durung kang parmen ya digepuki jenggolmu kon. Lha apa parmin keceng? Dadi lek Jakarta. Surabaya. Gula. Gule. Ayah. Aye. Ayah makan gula. Aye makan gule.
Nah, lek ayah makan gule. Aye makan Gule ya. Walak-walik gak karuan ngono iku. Takon mula koyo ngono. Komo saya. Saya anak Malang. saya anak maling. Oh, dadi kon putune gento ta. Mosok gento ah. Lah apa? Misanane bajingan. Wah, ngono dari mana saja? Wah, dari Tekon dia ya. Hongkong tahu? lu aku nang Bangkok. Mari teko Bangkok. Gak suwe nek kono pindah nang Nanti. iki Siem. Siem. Wah, dia kurang kabarnya nek aku ya. Wah, iya, nek kono gak suwe lho. Teko Siem nanti. Terus pindah nang iki apa Pitik Walik iki. Oh, terus nang Celipir, nang Horen. Iya. Terus nang Pitik Talkun. Ana kono gak suwe terus nang Bali. Oh, pindah nang Bali. Teko Bali. Ana kono 2 wulan terus dipindah maneh aku. Teko Bali, Nang Lombok. nang Lombok. Teko Lombok. Ana Lombok aku terus langsung ana kono 2 dina dipindah maneh. Nanti. Nang iki apa? Uyah nang Trasek. Oh, marno nyambel, bakul rujak kan. Kon niku kaitane genah sing blakrak. Kon tahu nang Amerika? Lho. Aku lak tahu. Iya, mosok? Nang Amerika, nang jenggot Swalkia, ayo. Lho jenggot jual kia. Iku saya mau Iku Slovakia. Iya. Ya apa kan? Aku lak eling-eling karjo biyen zamane gandeng aku ya nduk gedhong-gedhong ngono iku lho. Padha karo aku winginane lek teko Pakistan. Oh, Pakistan Pakistan Iran iku. Oh lah apa? Lah sing nggih kulon India iki. Enggak. Pakistan di. Pakis pengjur wetan ini. Lah lak Pakis wetan Pakis gunung iku. Iya. Oh, kon niku. Mampir nang safari. Wong aku iki karo Pakistan kok omongin Pakistan ya percaya ae. Terus kamu tuh bahasa Indonesia wis pinter temen ta. Loh toh kalau saya ini selaku bangsa Indonesia. Terus Kalau tidak bisa berbahasa Indonesia. Terus? Loh kok sawangannya? Omonganmu wis menclek ngono. Mencet. Kaitan wis menclek omong. Mencet ya. Apa iku majarin? Loh kok sawangannya? Oh, sawangannya. Iya. Waduh pinter ya, Rek. Loh temenan. Turune wong gendeng ta ya apa? Wis suwe. Oh lu. Upamane tak badai cara Jawa bahasa Indonesiano sih. Lho lah wis nari sing takon ngene lho. Upamane aku ya Saya duwe ya punya bojo, istri. aku duwe bojo dhuwur. Saya punya istri tinggi. Oh, dadi bojomu iku tinggi ta? Gendang niku. Oh, mulane aku rono kok celek-celek ae. Nah, dadi lek bojomu tinggi, mertuamu lak gurem ya. Ya, Pak. Mertuamu lak gurem. Duduk gurem. Apa? Tengkoak. Apa cengkoak? Wong kecoak ya cengkoak. Iya. Cengkoak lah padha karo blumbang iku. Lemah sing dikowaki iku. Kon ngerti sih tak wali. Apa? Arek-arek iki nguyu kekel. Dadi gak ngono lek bahasane saya punya istri. Sik, umpama kon tak badhe ya gak entos lho. Iso lah asale si dhuwur ngono ae. Sik, aku Sayang. punya duwe Punya. anak bojo. Ya istri. Sik, aku duwe bojo dukur. Saya punya istri muncit. Lho ya. Muncit dadi mangkon bojo tinggi aku sing muncit ta masih guru. Iya, sing nyelih lambemu dhewe. Gaya apa sih? Tak sebet nembong cek jeber ngono. Kon iku mangkelan iku apa? Mantelan loro dodo mentok. Apa bojo muncit ki lho. Nah, lek aku bahasa Indonesia ngono ya wis pepek timbang awakmu. Wah, aduh. Apane? Coba nih, badane. Tak badai ngono. Apane? Sik, Ya, ngarani duwe apa? ya punya. Terus anak. Ya anak. Anak duwe anak akeh. Saya punya anak banyak. Lho, mulan aku merono disosori lho. Kon boleh guyon ngono kan boleh. Guyon. Kon guyonan niku. Kon guyon. Dindole akeh ya, bahasan ya banyak. Mulane ndek ngarepe omah putih-putih, gulune dawa-dawa. Iku anakmu kabeh. Lah akeh bahasane ya banyak panjene. Oh, lho. Sing upamane kon aku Aku ya saya duwe punya anak, anak. aku duwe anak akeh. Saya punya anak sak bajek. Kon biyen sekolah nandi? Apa? Bayar apa sekolahmu kon niku? Lah apa akeh bahasane kok sak bajek iki? Tinimbang kon Apa? banyak. Kok banyak. Tinimbang kon walik nggo. Arek iki wis acara Jawa kromo. Kromo gak kira iso war kon war. Kromo. Awakmu Lho, krama mulih nang Balong Panggang. kromo ndi? Krama Sonto. Lha tukang becak iku. Iya. Kromo ya basa-basa. Oh, basa krama. Sing aran siji apa? Ya setunggal lho. Dorong, loro, Kalih, dorong, telu, 3, papat, ya sekawan. 5, Ya gangsal. 6, Ya 6. 7. Ya 7. Lho kon kok ngenyek kon iki. Gak basa kon niku separuh basa separuh enggak Lho iku. kon iso basane 6 7. Lho iso. Sik, ngarani siji, Setunggal Gus, loro telu, kali 3. 4 5, Sekawan gangsal, 6, gangsal langkung setunggal. anak 7. Gangsal langkung kali. Engko tadi sik sekolahmu kok langkung-langkungan sih lho.
Lah timbang kon mari gangsal 6 7 8 lak gak bose ku jenenge. Sekolahmu biyen yakin gak bayar duit. Bayar apa? Kon gurune kon gawakno juwet rasane. Ya ngono iku apane masih keblat ae ero aku. Wah, ngono ku. Iya, Sing ngarani lor, ya ler. ana ngarani wetan. Ya Ngarani wetan. lho teko kulon iso aku lek teko wetan durung sekolah. Iya. Sing ngarani lor, Ya ler. ya maran ngarani kulon. Kilen. Ngarani kidul, Kidel. maran kidul kok kidel. Kok kidel ya? Ana ngarani wetan, wetin ngono. Masih kon yo gak iso lek keblat. Lah pati ono. Nek ngarani lor, Ya ler. kulon. Kilen. Nek kidul ayo. Iringanipun kilen. Kok iringanipun lah lek wetan? Ya iringanipun ler. Basa ndiringanipun iki. Tinimbang kon langkung-langkungan. Lho, kon mang bales ta? Oh iya. Arek gadakno kon ngono cok nyumbung kancamu ta. Kon lek wis kepethuk jenenge iku sapa jenenge? Sapa? Sapari. Iya. Apa nek kepethuk sepatune kok nyemir rek? Lho, tau di Kayak butunge tikus ngono lho. tau kepinireng ya. Apa? Mampir nggo dandane embong lho. Iya. Di aspal iso. Ngelontok ngono. Ri, Tolo. Ri. Kan iki perasaan aku meriah kan celuk Ri. kon muni yo jawabmu wek Waduh rek wong cik nom-noman mbok ya sing konse kesuwen apa. Wah, Ngomong apa kon niku? Iku. Konse kesuwen iki. Lah iya, kudu sing duweni pikiran konsep kesuwen. Lah goreng berpartisipasi pasati. Pak, ngomong gak tegas ngomong biasa apa aku pengin maju tambah gak karu-karuan. Sing iki lho, konsekuen. Ambek kanca iku aja menyendirikan ae rek, sing gelek anjang sono. bener omongi Sapari. Ini begini. Ngomong wis begiti. Iya. begini. ya. Aku jange kayak kabar kon lho. Kabar apa? Wah, kabar gembira rek. Syukur Tari. Mumpung durung seneng awak dhewe diseneng-seneng mesti Iya. gembira aku lak seneng ta. Seneng. Iya. Ana apa? Aku lah. Tapi mburi mesti bijukan. Lho, aja ngono ta, Durung durung kon niku wis nyongklok wong elek. Kancane wis gak kumat dikongkon kumat. Nah, iku apa ngarai gak karu-karuan. Ana apa? Aku lagi disambati anakku lho. Oh, tiba ta anakmu. Oh, gak perkara tiba, sambat loro ngono enggak. Lah apa? Jange ngawinno anakku. Lho ala digawe kon. Iya, jange DKI. Aku tak rono rek mulai nggo. Anak sing kon kawin iki anake sapa? Ah, ya anake bojoku sih. Tarone anakmu. Kon apa nyekak aku? Ah, omong kamu. Ya ri lek kon digawe aku tak rono mulai nggo beras. Dadi budale gak nggawa apa mulia sing nggawa ya. Oh iya, nek iso ya tak sangoni nek gawe omamu lho. Masih aku merono yo ngono, teterep yo tak tekani aku mulai nggawa kayu aku. Kon niku gak perkara oleh-olehne rek ya. Iya, iya. Sing penting wis dulurane. Lek oleh-oleh ini gak sepiro, pokoknya gak oleh ulang. Ya. Oh, maksudnya kok nggawa-nggawa. Sing Sing iso penting yo ditekan. tak hormati mangan sing enak nang nggonku ya. Iya, iya. Cuma saiki ku waduh rek penjalukane arek saiki ku aneh-aneh. Aneh aku dhewe lak yo pegel ndelok arek sing Iya. njaluk ndok didadar. Gak perkara iku. Njaluk apa? Perkara jodoh ku dek iku milih-milih. Anakmu njaluke kok gak patek aneh. Erna anakku iki luwe aneh maneh. Njaluk apa? Bapak, wong sekolah iki lah njaluk sangu dhuwit. Iya. Enggak. Apa? Sate 02. Pekecot. Jangan jengkol kono. Siji karo anakku lek njaluk jajan gak tak turuti ganok nak, njaluk jamu ganok wis suntik ae wis. Oh njaluk sembarang ganok njaluk Nah, suntik. saiki omong aku tak terusno rek. Pancen wong jodone wong gak kena semono ya. Iya. Wong usume kanca-kancane jaman biyen niku ana paribasan apa iku gudel kudu nusu kebo ya. Iya. Peraturannya anak nurut wong tua. Saiki enggak, terbalik peraturan Iya. saiki. Wong tua kudu Ana paribasane kebo kudu nurut belantik. Wandang kon dulu. arek boleh menclek kaitan tak pernah sing pernah tak tambah menclek. Kebo nurut gudel, peraturan wong tua kudu nurut anak. Iya. Ada kalanya anak arek terus dipaksa kon kawin, gak gelem nglakoni terus putus asa ya. Minggat atau bener. Iku tak jarno tak kon milih-milih dhewe. Iya. Tibake tak tawani ngene, apa kon milih iku mandor tebu? Mboten, Pak. Iya. Oh, iku Pak Camat mboten, Apa Pak. pemborong proyek iki? Tak gelem. Lah, milih jodoh. Tibake sing dijaluk panjak. Jaluk terapi panjak. Iya. Kak omonganmu pating pecotot. Temen war tak tari. Lek pancene kon ndek mantu manja, ya sediakno tukang pijet ae pikir. Gak perkara iku. Wong panjak iki ya dipilih jare. Sing ndi? Tak tawani ngene. Mesti Apa panjakan tak tukang siter? Mboten Pak, wong nyiter yo gawene tangane wil-wil ya. Kula niki nek dadi kemanten yo nang waluwil. Lah Iku iku. ngono diarani tangan pencilaan. Lah, Anjen penggaweane rek. tukang siter gak gelem tak tawani panjak kendang. Mboten Pak. Apa? Damelane panjak kendang niku ngeplaki kendang kene dadi bojo kula mundak-mundak dikeplaki. Nek muring-muring dikeplaki. Iya.
Tibake tak tarik tukang sitermo panjak kendang emo. Njaluk apa? Njaluk panjak gong. Terus aku takon. Iya. Lah apa sih kon njaluk panjak gong? Nggih, Pak. Nabune arang-arang tabune gedhe. Tabu pisan ger mbokmu. Tapi kok paranono wakmu iku. Tabune gong ah. Lah iya, jadi banyak gong. Tapi Iya. sembarangku gak ono eleke. Iya. Sing penting rumah tangga ayo sing rukun. Rukun. Ojo sampai saling gegeran. Nah. Biasane Nah. gak mangan sedina rong dina yuk sing sabar jangkep seminggu lah yo kelet ta weteng. Paribasane ku. Ora paribasane ngene iki lho, Pak. Ya apa? Kuda lari jangan diburu. Nah. Nasibnya orang siapa yang tahu. Ah, iya. Bahwa menawa keadaan melarat oleh panjak tambah nemen sabare ya. Iya. Ya kok ngono sih ra. Ya apa jakakno? Beras sandingan terus Ono kancane katele pasaran kon ngono maneh iki. Wah, dana. Nah, aku iki ya perlu nek ngrabekno anak iki jangan nagih dhuwit aku iki. Nah, gini sapa? Nyemoni aku ta kon. Lho, kok nyemoni sih wong wis tua-tua wis Masih semon. duitku gak disauri yakin kate lapo kon. Lho, Ya iki jangan ono lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. wong iki gak tau Anu sih, digelanat anu sih. kancane kok kon iku. Anu, Riri mundur Riri. War, kon malah ngomong enak bare aku gak tau ngomong utang-utang. Saiki ono sabari ngomong utang, masih duitku diutang yakin kate lapo? Duitmu ta? Lho kon iki apa sih lho? Duitmu ta? Iki lak kanca dadi mungsuh. Lah sakarepmu. Lho dhisik ta. Ngene iki lho garai pedhotno seduluran. Kon kok Wong iki ya, ngadep sih, Ri? nek medhotno seduluran iku ibu sambungane. Iya. Ape nyopo eling-eling gak wau. Kon apa Ojo sih penting maneh. aku? Medhoti seduluran gak ibu sambungane. Iya. Wong aku mang embong gede kepedotan kolore celanaku. Ibu sambungane. Gak jan wetengmu, weteng. Kon itu seman-seman lho, wong loro ya. Ya senengmu lah. Ngeroyok, temen ngeroyok, gak apa-apa. Kalau jadi menteng-menteng. Gak menteng Lah lah. nah, aku tak banting kan kok temen. Sakarepmu ayo. Masih aku gak diwawu bojo perkara yakin babah. Kondisi ta. Iki Apa? geger iki rebut balung tanpa isi. Sajane ngono aku ngono nagih temen rek. Yakin ndutang aku 2000. Dutang kan piro? 2000. Lho tak rani nyemoni wong dutang aku 4000. Lho, lah wis siji. Dutang aku 5.000. 5000. 5.000. Terus aku nyemoni aku kon Bang. Oh, aku mau ngomong sak temene, saiki ngene ae. Iya, ayo adu nasib. Apa gelem nasib itu? Hah, adu bejo iku lho. Bejo kelemon. Wis ngene ae, ayo Iya. ngedu untung ae. Yo, ngedu Nagih untung. rono ya. Iya. Nentang ya sapa bisa urip dhisik ya bejane ngene ae. Iya. Iya. Ya ngono. Utawa Iya, ngene rek aku gak rono. Kon nagih yo, nek wis oleh engko kekno aku. Wis saiki ngene, tarang ono dhisik tara kono, kon kok nagirono aku gak ono dhisik ya. Wendeng. Ah, wong padha gak duwe ning ngono ae nagih rono ae bareng. Wis ngedu untung ae rono ayo. Iya, ayo. Status Gangsal, 3 Pro 4 RRI Malang, Suara Budaya Nusantara.
Kita Indonesia, sesungguhnya langit aspirasi bangsa. Kita Indonesia, sesungguhnya kita hadir bagi dunia. Kita Indonesia. Tiga Pro 4 RRI Malang, Suara Budaya Nusantara. Pikir aku kan iki terang-terang dino gak sumpek kae aku. Lah mikir apa lak ngono? Ya ono sing dipikir ngarane wong. Wong ngaran rumah tangga ya ono sing dipikir. Alah temenan ta. Alah kon iku ya apa? Genteng pecah ya kudu gandeni upamane. Cendeleku ganti kaca ya kudu mikir. Ya kudu mikir kabeh. Adi mikir masa aran menungso. Sampean lho mikir ngono kok kasep. Aku kita eling-eling kait bojo sampean kemanten anyar sampai saiki kok durung tahu aku sama kok belanjani ta. Kok didukokno klambi sak suwek ta. Ya aja atik ngono ta ngomong ngono iku arane kon gak ngetok-ngetokno hasile kayane wong lanang. Kon asik isuk muni gak dibelanjani, gak didukokno klambi. Kawin iki seprono seprene nek kon atik muni gak dibelanjani ku tangga gak percaya. Kok tak kandhani? Lah lak tangga sing gak percaya nyatane aku ya gak tau nampa blonjo teko sampean ae kok. Bisa gak tau blonjo iki lho. Aku saben Sabtu biuk iku ya apa? Nek teko biak-biuk iku ta. Biak-biuk lemu turu iku ta. Ancene iya mene biuk apa sing tak biukno Selawasi yo ngene ae. Wong lanang mbok sing prihatin. Sing prihatin ngono lho. Kapan aku iso nukokno klambi bojoku? Kapan aku iso belanjani bojoku sing akeh? Mbok kepingin kayak tangga-tangga kok pok cak mosok aku iki selawase urip yo ngene ae. Karepe ngene ya kepingin dik aran wong lanang kuwi nyeneng-nyenengno wong wedok, kepingin nukokno paribasane ku giwang, sak cuwil ta alung, ta nukokno gelang. Lah sing dikenukokno ku apa? Lah sampeyan gak nyambut gawe apa sing dikene? Mangkane gak sen nukokno iki merteko gak nyambut gawe. Nek nyambut gawe ngono lho. Usaha apa? Kon klambi sok tuku dhewe aku seneng udah karo-karuan ta. Pira-pira duwe bojo sok tuku pakaian dhewe. Ah ngono. Adi ngono iki gak gregeten ndelok bojo ngene. Oh nak kanane Dik.
Anane aku lengar-lenger ngene iki. Aku sak temene ana sing tak pikir. Mikir apa? Lak ngono sih makane. Mosok aku iki rumah tangga ambek awak peno iki ya. Seprono sampai seprene. Tuh beru melarat ae. Heh? Kait krasa ta sampean niku. Nek dibekara melarat iki gak apa-apa. Si berutang maneh iki. Sampeyan iki duwe utang ta? Lho ya apa kon iki? Utang sapa? Aduh wis Dek, wis gak kena tak omong iki. Upamane aku diutang wong liya ngono sih gak apa-apa. Duwe utang adik kanca dhewe arek. Sapa sing sampean utangi iku? Lho, Sapari, utang Kartolo, utang Munawar. Kabeh ku tak utangi kabeh kanca-kanca. Saking apa genyuku ku saben dinane iki lho. Peno iku kok iso wani utang-utang nek gak jagakno jatik wani-wani utang walah ya apa iki? Karepe ngono ya gak utang dilalekake, gak utang terus awakmu iki saben dina sing kon mangan iki dhuwit tekan gak duwe utang. Tak sangka ana tah oleh nyambut gawe ta hubungan apa-apa le bati ngono. Karo nek duwe utangan sing tak pangan wingi barang iko. Iya. Waduh ya apa? Wi tanah aku iki Dik sampe ditagih. Sembuh masa bodho sampean. Sapari ngono sih gak sepiro. Sapari iku ciri-cirine nek ape lagi ki nek kanca ngomong welas ngono Dik wis gak isoan. Kaya Kartolo ngono gak isoan termasuk Kartolo. Nek kelek ditagih Munawar iki wah wis susah iki. Wong iku nek ngomong besosol ndak kena dikalano. Wis mesti kudu nyaur nek Munawar sing nagih. Tapi aku Dik upamane sampe ditagih temenan gak kurang akal ya apa tak akal ae supaya Dik niku gak nagih aku ya apa. Wis mosok bodho sampean lho Cak ya. Iya wis. Aku gak melok-melok lho Cak, aku arep jawane lho ya. Wis apa jare aku ngono ae wis. Aku tak adang anu beras kari titik. Rungokno ae kok ndok mburi krungu. Brek ngono ae aku tiba ngono ae wis. Jatik ngono ta Cak, aku wis marai. Panjene welut putih. Sampun apa iya Welut ya. putih. Biar asale coklat terus dicet dadi welut putih. Wong lek nyene nurut nduranis ya ngene iki mlebes. Aku ngepiki wong is percuma lho. Ana omah ta, Mang? Kon mang ngomong apa lho, adik bulus putih, welut putih, tekek putih ki mang. Sopo sing gak mangkel pun iku ya apa sih genahe? Iku dhuwit panas. Asale dhuwit iku lak nang ngarepe pawon roto tak jopo. Aku iki wis ngerti lho nek kon rene bakal nagih utang wis ngerti. Lah iya, mosok tak rewangi ana ngarepe lawang mendidha-mendidhi aku malang krik sampe kaya mochi. Moto abang iki rasane gak murang-muring ta. Iki untung gak dileboni orang-orang bare arek-arek. Cobakno ndadi aku, temen. Oh jadi ngono ta. Nang kekanca oh jadi ngono, gak apik marai. Perkara kon nagih utang, wong aku ndek utang ya tak sauri. Lho, Cuma sayang. lha pundi Den? Kon iku kok den sih. Temen aku eling dadi pragoda aku lek ngene. Wong aja sembrono. Mangkane brengus kok ngadeg lho. Iya, iki turunane curut Mas ngene. Wis pokoke ngene. Agustus Januari putus gak putus dinten semangkin. Waduh, dinten semakin sak menika. Lho lah iya ya apa carane? Kok Lho jare ngono ta lah. Kon perkara tetep tak sauri. Cuma oleh menagih ku cek KSP. Kok gak wingi? Lho. Kok gak winginane kok gak wingi? kok wingi apa? Lho kok wingi ngono kok tetep tak sauri. Piro dhekmu lho aku. Saiki wis entek ta? Lho wis entek wingi tak tukokno motor bae aku. Tak tukokno motor. Motor. Iya. Lah saiki ndi motor ya tuku motor? Tiga anakku metu kono lho Mang, nandi ki Mang arek. Anteni pokoke. Ya entek nang dino sak teko kira-kira 10 tahun kasih. Oh, anjene welut bothokan temen. Mang sik welut putih gak apa-apa saiki wis welut bothokan manjene. Pernah lho duwe ilmu apa sih kin? Kok sawangane aku lek mlebu rene tutuk omah. Karepku muring-muring jange omah iki tak obong kok ana kene moro. Aku koyo lemes koyo leleh ngono lho model. Oh jadi ilmu-ilmuwan wong urip iku gak teko ilmu lho. Kon nek nagihmu sopan lho. Tetep tak saur. Kon teko njaba wis bengok-bengok welut putih sing iki putih. Aku ngerti nek kon nyemoni aku iku. Oh, Mesti iya. kon ngilokno aku. Dadi kurang sopan ya? Kurang sopan. Kasep. Hah? Mbok mango apa kula nuwun ngono tak hormati kon. Lho masih kasep tapi lak sopan ta. Tapi wis kasep oleh kula nuwun iki mang. Dadi saking kasep terus gak ono ngono. Iya, kon mau coba wingi ya tak sauri mang. Kon kulone pandan temen kidule pandan, kulone pandan. Apa itu? Pacet mbuh apane pandan pacet wis karo aku. Pancet ae. Wah, ya apa kapan? Bayar 5.000. Ngene lho. Meneh jam 09.00 rene ya. Mau kurang jam 09.00 teko Pas jam 09.00 rene ya. Lek kurang? Kurang ya tak anteni nanti kliwat titik ilang. Tak kenduk ilang ngono ae wis. Iki gaden ta ya apa iki? Kono barang ilang barang. Gak apa maneh kon nanti eling nomere. Gak apa-apa, nanti gak eling nomere terang ilang. Ya wis 5.000 ya. Ya. Menit jam 09.00 ya. Jam 09.00 persis ini ya. Ya jam 09.00 kurang sak menit aku Tak tunggu. ngerti Ya. Bang. Kliwat sak menit ilang. Aku tak nginep kene mari wis. Iya. Lah nek kon kuat nginep kene gak apa-apa aku. Lho kuat apa nih?
Nyamuk ya akeh kene, mek tinjine. Ora boleh ngingoni nyamuk aku nduk kene. Mangkano, kok nek kon tinggal mulai tinggalen. Kurang 5 menit tak enteni. Jam 09.00 persis tak bayar. Kliwat sak menit ilang. Ngono ae wis Ojo ngono aku dah aku mari banting wong ping 3 pisan. Ojo ngono ta lo. Mosok gak krungu kabeh padha sungkan padha wedi. Bapakku tau ngideki cempe. Kok nek ora uri ngono elek lo. Kau ya. Iya ya. Tak ganti lho. Ha, ngene ae pengapusane Kertolo iki. Pokoke tak omongi enak ngono ae wis nurut. Adik safari rene gentang tak atur ngono ae wis. Nuwun. Kok. Aduh. Aduh. Lho. Ngono iku lha apa kucing anakan penuh perkosa. Aduh. Kan ngerente. Kucing turu kok iso dicetoti iki lho. Sapa iku? Masa pernah iku panggil aku sih, Cak. Lestari apa nih? Oh, lestari. Lah iya sapa iku? Oh, aku Sapari kanca peno. Oh, Sapari. Iya. Mlebu ori. Pernah iki lara ta? Juli, selong dina Jawa aku gak karuan. Aku gak mentolon ndelok peno iki, Cak. Soale nangis nih. Kok aku nangis ndelok peno ngono sakno enggak. Apa? Oh. Mikir tombok aku ngeselong. Mun blakak wong loro kok tak kon tamu kenal oleh tambah ngomong gak karo. Pernah iki lara temen ta? Loro temen aku kiri. Apaan sing lara, Cak? Loro aku gak telu maju mari. Iya. Karo-karo tak rasakno. Loh, sikile iki anyep, wetenge anyep, gulune kecut. Aduh, cok ngono kok ori aku ki temen loro deh. Sila pijetane, kene sikile kene. Kurang Iki ta? Cok iku ndukur titik. Oh, iki dodo iki. Kurang ndukur titik. Oh, pundak iki. Ya apa rasane? Ya iku enak iki terus nanti. Penuh iki apa? Wong loro dipijeti terus enak. Kan rin manggawa apa ri? Ngono iku. Penuh iku loro tak kerangsapan. Kan ngono. Kalau sandingan apa-apa blas ini. Oh, wong loro kok njaluk sandingan ae. Sanding ngono enak-enak ya gak penuh pangan. Untung-untungi sing waras. Aduh, iya ri. Penuh iki apa sih? Nek rasane awakku nek isu kira-kira jam 5 rasane ya apa? Gak perkara isu enak bengi awakku iki kuat demen. Oh, bengi ya? Iya. Wadem nek bengi. Wah, gak karu-karuan jet anyep sak karuan wis. Kirane jam 09.00 awan. Awan niku kok panas ri. Panas ya? Awas panas mulai yang ngene kuwi. Oh, nek jam 4 sore. Jam 4 sore iki rada rada adem titik. Oh, rada adem ya. Iya. Napa ra isu? Ora isu iku sing enak iku ri. Hah? Rada enak ya tanganku. Wah, pernah aku gak guyu kru ngomongan penuh. Bener jare kon takon para isu kaya rada enak ya tanganku. Oh iya, mancal kemul ngono ta. Oh, pernah iku ngene lho, Cak. Sajane aku rene kok nek perlune, jangan ngomong titik ambek peno. Lho masih akeh gak apa-apa pokoke pernah ri. Lho, ngomong akeh kok peno loro jare aku iki mbrebeni wong loro. Gak ngomong tak rungokne ae. Masa peno gak rumangsa sih ambek aku iki. Oh, winginane iku ta. Iya. Oh, iku wis digawa anu. Digawa kadir pisan. Lho, apaan sih digawa? Genteng. Kok iso nang genteng-genteng iku? Jare kan pesen kon ngekno kadir gentengi kabeh niku. Ora apa nang genteng dijemuahi kalau jumah esuk, mosok lali peno. Oh, iya aku durung loro iku lakan. Iya, Cik Waras. Baran peno liwat ngarep omahku. Peno tampir terus peno mampir ngono lho. Iya mau ngomong iso buku pon iku ya. Iya. Lah iya mangkane kon rene ketemu kebenaran aku jangan tak jak rundingan kan kon iki. Perkara apa sih? Oh, masing loro iku lho jangan tak depno nang ndi enake. Enak ya, jadi depno ngalor, depno ngidul. Nang ndi? Depno mendukur, dadi lawange nek ndukur, peno nek mlebu sik kaya karambol. Malah kok jebakan ngono malah ya. Kok peno iku dadak neko-neko jawabane. Oh, Wis saiki ngene ae ya, secara terang-terangan ae. iya sih. Dhuwit 2000 sing peno utang iki wis ana ta? Mentolo kan lagi aku ri. Mentolo ta aku koyo ngene kon lagi iki. Bae peno duwe simpenan sapa ro? Nek aku simpenan ngono duwe durung kober aku nyambangi sian. Simpenan apa? Ya ilmu. Kan iku macam-macam sih. Wah, peno iki wis ngenteni dares muri nang mati ngono bae. Nek kon Pernah tekon naik aku ngene iki karepmu tadi. Oh, peno iku gak mentolo iku eling-eling dhuwit iku ana perlune. Iya kabeh dhuwit iku perlu itu kono kacang. Ya wis ta, peno nek duwe semoyo kapan? Mendang sak warasku ngono ri. Sak waras sih. Iya. Ana peno mati. Ya wis engko nang yumu kono lak disauri. Oh, wong yo gak melok utang kok nagih nang iyo iki lho, Kak. Ya wis gak apa-apa. Jadi ngono mati ngono seneng tadi kon aku mati ri. Ya gak seneng sih eling-eling kelangan kanca. Lah aku mati yumu lak rondo. Ya wis. Nek ngono ya wis, aku nek waras peno aku tak rene ya. Iya ri. Wis. Wis ta pokoke aku gak esuk gak sore ono wis tak
Tenang omah. Iya, bapakku duit penting lho lho. Iya, wis ngerti aku. Tak tinggal lagi nih ya. Iya, ya, Ri. Nomor Warasno. Heeh. Kok enggak dirokok, Ri? Bener iki ya apa? Aku iki sangkano palen lho ta. Gak ngono pek menawa kon rokok ketinggalan loro-loro ta apa kon? Ya apa re wong aku dhewe iki mang wis gak rokokan kok njaluk rokok. Lah peno kirane duwe celana masem-masem entas selange. Gelem kon bokonge tisikan. Ngomong peno aku. Kan duwe rokok cak ispuran ae. Iya, iya, Ri. Tak balik ya. Iya, Ri, gak waras Ri. Iya, wis nawaraso. Aduh, mbok legone aku rek. Sapari wis gampang ae. Situ iki gak kena semayane situ iki. Nun. Pokoknya datang tak bunuh. Lho, Kin, Saya tidak pandang bunuh. lho iki aku lho iki lho. Pokoknya datang saya tekuk-tekuk, tak lipet, tak injak, tak pukul, tak bunuh. Engko tadi sik suwe-suwe dadak wedi dhewe aku iki. Siapa saja mencampuri urusan saya bunuh sama saya. Pompong durung bunder. Lho, pompong durung Aduh. tekuk. Wis. Lho, melayu ae pokok. Kudune yang ngono ae tek-tekan iki kan. Tapi sing kari, sing gede sing kari nagire iki. Enake saiki tak tunggu ae malah arek iki. Wadah ya apa rek panjenengan yakin nimbule temen. Loh, Ri. Ya apa? Aku waduh semuanya jam 09.00 are. Waduh panjenengan pinter alasane maneh. Lho kok iso pinter ya apa sih? Lah wong warasi ngono gak nyambut gawe ya. Wong sehate ngono mbok nyambut gawe terus disarno kancane. Ya seneng ndoprok kaya barang rusak ngono are. Kok niku wis kon pikir temen ta. Enggak dipikir apa sih? Terus kon nagih terus keadaan yakin iki ya apa keadaane? Lah yo waras yo seger. Oh, ngawur ae kon niku. Ngawur ya apa sih? Oh, yakin loro nemen jare. Oh, ya kon sing menclek ndelokmu kon niku. Lho, Ri. Lho. Apa? Munawir anu war. Kupingku cek katut ta. Nah niku lha apa kon Lah, terus apa mungkin ini? niku lha apa? Aduh. Wis aku rono dadak yakin pompong durung. Siapapun saja mau menyampuri urusanku akan ku tekuk. Pompong durung ditekuk, yakin saiki kumat rek. Lho, ngene iki gak gawe perkara maneh ta. Wong gak lapo-lapo kok kumat iki. Lho. Ya wis kumat pancene nemen wong gerogo bareng. iki. Tekuke gak sepiro, akan saya bunuh. Gendeng kumat saiki. Lho, iso ngomong gendeng iki mono lara biasa wong gerogo biasa kok. Arek loro lak padha gak eplenge kabeh ta. Wong arek waras seger semua jam 09.00 kok dadi ditekuk-tekuk. Bento, eplek bento wis. Saiki kumat. Lho, kumat ya apa? Kumat gendenge. Kakon dhewe sing gendeng iki. Mangan meja lho entek separuh lak wis. Wah, kok niku. Aku yakin man meja iki. Padane rayap ae mangan meja. Yo wong tinimbang kon gegeran karo aku. Perlu ati nyatakno rono. Ya apa lho? Nah, ya apa? Totoan ayo. Iya, ayo. Aku mbade gak gendeng ya. Wis ngene ae, lek panjenengan yakin niku waras ya awak seger kon kenek 1000 mbek aku. Ya, tapi sebalike. Ya. Nek yakin iku arek iku keadaan lara, Iya. duwe Munawar mek duwe Kartolo tak jaluk, tak pek. Sebalik aku yang ngono. Nek kok sapa yakin kok tak parani ya. Iya. Nek katik gendeng utawa kumat, Ah. kon bayar aku 2000. Ya wis. Iki lak totoan iki. Ayo apa? Gak oleh totoan dhuwit gak oleh iki. Gak oleh. Durung mari. Lah nek durung oleh wis totoan kaget torok lak niki kok. Wah, wis ngono dinyatakno ae. Nyatakno. Ngono ayo. Ayo, Ayo. Apa, Dik? Ya apa kabar arek-arek? Wis kabeh Masalah. kecekel pengapesan kabeh Isa. Aku kedir-kedir ya, Cak. Delok nambah aku sampe munggos-munggos ngene are. Tolong ae ya, pertama nage tak janjeni ya aku. Jam Apa 09.00. Jam 09.00 kurang 5 menit tak anteni, kurang 1 menit tak anteni.
Keliwat jam 09.00 ilang wis. Berarti karena gimana? Mulih arek. Mulai Sapari teko. Ngaku ora pengawasan Sapari. Sapari anak kanca ngomong rada nelongso titik ini tambah gak iso kan. Aku iki pokok loro Dik, ngroko kok pakas. Malah mantane aku mangkok krungu wong krenting-krenting kok sampean tadi. Iya. Barang Sapari muling jadi aku barang Sapari mangelan. Malah tak jaluk rokok barang Sapari gak duwe. Nang peno iku kebangetan cak. Taroraro tirut tirit ndirarendo tirut. Taroraro tirut tirit ndirarendo tirut. Jelang. Atake susu-susu wong gendeng dhewe aku. Ya apa kin? Atake tak ewangi bunga-bunga tak enak-enakan ae. Jane susah lho aku sumpek ngeker dhuwit iku. Oh, lho. Ya apa jam pira iki? Jam pira iki? Jam 09.00. Pira-pira? Kliwat pira? Lho iki jamku tak sing mandek iki rek. Jammu sing blakrak iku, kowe iki kliwat 3 menit iki. Oh masih kelihat rong menit jeneng kanca ki. Nah aku lak ngesakno karo peno ta. Aku wis janji mbak awakmu lho. Tak sauri lho, menit jam 09.00 persis teko. Kurang tak tunggu, pas tekomu tak sauri kliwat titik ae ilang berarti. Desa kene kok anjen ana undang-undang wong utang lha. Lho, wis ana 3 wulan iki undang-undang ngono kuwi wisan. Wah ya gak ono ya karepku peno dhewe rasane. Iya jane karepku dhewe jane. Ah iku iso ta enggak lek ana ya gak apa-apa pokoke Ngono muni ta. ya. Ah ngono iku. Aku tak nang mburi aku ongkep kabeh kate adus. Tapi adus diurus lho mburi. Ono jedinge ya? Ono, komplit. Anu cidik apa? Plastik. Oh plastik. Iya. Engko nang tak timbo oleh larahan, tau aku nimbo gak leban. Nang jeding kono nek kono jedingku terang seneng. Kan ya gak lunyu ah. Adem banyune Dhuwit gak apa-apa, pokoke dhuwit gak Iya, apa-apa. iya. Ya, tak nang mburi aku. Heeh. Yen, Aduh. lho durung waras ae. Ri. Cek cintai lorone nang peno iki lho. Mbok awake iku terus diburu lara ri. Cek tambah nemen apa saiki wis berkurang lorone? Pancet dari ri. Oh, tadi pernah lara ya? Lara kon delok ya apa pikir delok rupaku iki delok. Oh iya, tambah suwi tambah koyo kulup ngono rek. Mangkane ri kok. Tapi pernah gak apa-apa? Pernah gak gendeng? Apa sing gendeng iki sampel apa? Lah tapi gak apa-apa ta? Gaya ngene iki lho masih jenenge iki. Kecekel aku temen di arek-arek iki. Tadi kapan pernah kayak ini? Ini ri. Kapan? Mana ini tang dulurku sing keluar kota iku rene. Engko sore rene pengen aku duwe. Oh, ke sore. Kok enek simpik duwe iku luwe teko utangmu kok tak Nah, ngomong yang ngono sing tegas ta, ngomong aja cuman cemplung. Gak padha. Besok tempe sore dele, kapan pernah dadi mendolan iki? Ono loro banyol ri. Lho, ya gak banyol sih, aku ngomong sak temene ta no. Duh. Tapi pernah gak apa-apa ta? Gak. Ya wis tanteni njabat dile ya. Tanteni njabat dile. Ya sentenan. Iya iya. Mungkin Siapa datang menyampuri urusan saya bunuh sama saya. gendeng Sapari ambek Kertolo. Loh, ini siapa? Loh kok Kenapa kan? Aduh, Atus. datang saya bunuh ya. Lho, kok ngene? Lho, Ki boleh Kin. Halo. Oh, gak apa. Ayo menawar cilun. Ayo menawar cilun. Datang buri, Ayo. Gak apa-apa. Ayo, iki kok Kartole. Kartole. Kartelo sih. Lho, mau waras saiki grogo. Ngarani karambol yo. Ayo, saiki wis mengsrek kabeh yo. Ayo. Enak apa-apa. Ayo. Lo tak bunuh kok nang jejak aku. Prek. Wah, yakin iki rek. Bener yo lara ta? Ayo kene ku matre loro ayo dijak nang mburi nang digawakno kancinge lawan. Ya pun tangale ngono. Kowe kok ngono Pak War, kowe kok dhuwit 5.000 anggo kok Apa kok ngono ditakdir kono iku. tolong semoyo. Sapari sing teko mrene kon. Aku sing mrene kon apa pi gendeng. Ngerti yo, nek aku sampe kontaki gendeng. Ditagih ke Kartolo tak pas jam 09.00. Ditagih Sapari aku loro. Ngerti yo. Gak ono sing tak gawe nyaur. Wah, ngene iki lho, nek dipercaya mongane lho. Nah, aku angkati nolak kon mentah-mentahan rumus aku ndek utang, dosa aku. Jadi caraku yang ngene iki. Kanggo supaya kon ojo nagih. Tenonge dilumahno, omonge di lumahno. Ambekan kon iki lho rek wong aku sing ndek utang gak krasa kon kok sing utang kok gedebak-gedebek rene ae. Wis suwe nek sing utang no gopo sing diutang. Nah iya. Gak repot iku suwe. Wong utang nyaur yo kuwatoke sing opo iki? Omong-omong. Karepe lak ngono ta karepe semboyane iku. Iya. Oh, semboyane elek. Dadi lek gak duwe wis gak kok sauri gak apa-apa. Aku ngisakno barek peno ya. Aja susah-susah, tak bebasno.
Ojo ngono. Iya tak bebasno. Kon iki Kak, ikhlas. Ya? Kak. Duit wis ikhlas. Kan pitik cilik-cilik. Kon ngomong amal iki. Iku jangan ngomong belakang. Lah ana pitik cilik-cilik lak 5 lak wis. Aku nih lahir batin. Oh, Kalau ngono. beli 5.000 wis aja disaur. Hmm. Wis gak Ngono. tau apa-apa ya. Iya. Iku medal wis kae. Kon dhewe njaluk medal. Kon padha digowo. Medal gak ono aku iki war. Lha gel keteng kasih lho nglayengi gawane. Saiki ngene iki, duit 2.000 iku diarani kanca iku tak bebasno ya enggak ya. Iya, Ri. Cuma ya isine omah iki ana apa tak gawa. Ane kontek Iku golek arek wedok iku gawa. sapa? Arek wedok iku sapa? Yakin kumat maneh apa sing nggrogong maneh iki? Hah? Ya iku mari saurno aku. Heh? Saurno aku. Wong iku cek mentolo muri kon niku. Wis yo kena gak perlah susah ya, gak perlah ya. Lek perkara perlah iku gak perlah. Aku ngomong apa? Perkara utang. Gak perlah. Kanca-kanca gak penuh sauri ya sing ngembang pawon ta, Cak. Oh, do mawon iki. Nyawang-nyawang lah. Lho Sawang. pinter paribasan. Ya wis aku dhewe yang ngene nedon rimo atas pengertianmu kon bebasno utangmu. Masih ya kon bebasno aku iki ya ngarani kanca. Ya gak terus tak pikir lho enggak. Bek meneh aku ana rezeki kon tak sambangi nama. Nah, carane ngene, cak peno nek gak iso nyaur brek iku ya diangsur lah cara menyicil. Iya. Aku ya tak tampa ae. Pokoke lak putus lah utang iku. Nek kon gelem tak pecicili aku ya gelem ae, Ri. Pancen sing kebacut iku cacakmu Cicil. korean jane. Iya, apa sing? Tak kok nyambut gawe, tak pengin tenguk-tenguk lenger-lenger ae. Nek nyambut gawe iku mbok kaya titik akeh kok lak yo ayem sih kok rumah tangga iku ngono lho kan. Dipake wong kadang-kadang ngitung. Yang wulan ning gak nyambut gawe. Ono nek 5 tahun. Lah iki apa iki lak ono pembangunan proyek. Tertek Wonokromo. Ngelamar ngono gak ketrimo Ya kok kan. gak ngelamar lah apa. Lemu-lemu ambek ngetoki wis tertek iku. Sampe mau kecemplung ta apa? Kon tarang nang proyek kon ngelamar. Iki nek padha kon nang aku ngemis ya. Kok dhisik cak. Peno iki kok gelek-gelek utang iku nek pengaruh apa ya sakjane? Ngene lho, Ri. Aku iki kena pengaruh dolen yo enggak. Jare peno selalu ngerek terus. Heh? Ngerek ngono enggak. Ya Iya. cuma tak gawe dasare kaya ya apa kok dagang ngono lah. Isen-isen. Iseng. Lah kula mbok kula sing bener, kula usuk iku gelek rugi, aja kula usuk. Engko dikom nduk kali banjir duit ilang ya. Katut usuke. Sembarang iki ya prakteke munawar iku gawe. Lho temenan. Nek utang akeh gak perlu susah-susah. Gak iso nyaur. Syarat mulai nang bangsa. Gak mulai setahun. Tak minggat aku. Kaya aku ngene lho, Cak. Iya ya. Manusia hidup harus pikirannya yang digunakan. Jalan kuduan. Ya iya, agake wong wedok kekurangan blonjo nekat nyambut gawe, kulak bengkuang, bangkrut. Lah lek aku bondo swara, dadi masih swara lek ditemeni ya oleh duit. Aku masih swara sembarang iso menyanyi ngidung ah. Lho iso. Termasuk kan iki lak mel anu kesenian. Lho iya kesenian. Kon iki iso ngidung Lho kok. gak iso kepengin jajal lah. Lah aku iki buron apa ora masih aku ndek utang aku. Lah nek diburu telu. Jadi iki aku tuman karo tolong ngomongi sedidik tak rungokno. Kan ana di seni ya. Lah ana seni. Mulai anak nisore tertutup. Ah nek tak tabok perayaan ngono rayane. Wis gampang kok perkara iku golek kepinruh suaraku ya. Aku nang rolak sing jero. Ya ngidung di sore rolak ya. Marino banjiri teko ya. Ya saiki ngene ae, nedun rimo atas bebasane utangmu. Cuma saiki aku awakku tuh gak enak. Iburen apa aku iki. Jare kon iso ngidung. Wis gampang kok lek perkara ngidung ya meni sore nanggonku wis ta. Apa-apa. Wayaku kumat nduk. Kon niku. Aku ruru anak kowe gak tau ati ngidungi peno aku. Ya yuk ya. Pira-pira nek kesal aku yuk. Sebab aku iki mang nagih iki ya gak aru peno. Sing salah kudu peno, cacak peno jane, Dik. Iya. Ngono ya, Dik ya. Ya wis aku nyun pamit Kanci Sisanti Jaya Jawi Wijayanti lebur ing dening Pangastuti. Apa ya dene ana keluputamu ya ayo. Aku ya njuk sepura lho Ya Nek. ya wis kata. Pira-pira ana kesalahan aku njaluk dhuwit 75 kok iki. Belum akrak ae. Ya wis cak ya, yuk. Ya ya Ri. Saiki nek Nedun rimo Ri ya. duwe kesadaran ngono ya wis tak enteni sak duwe-duwe. Iya ya Ri, nedun rimo lho ya. Aja ngoyo-ngoyo ya. Ana sauren gak ana ya dal-dal lorok peno situ. Ya ya Dik kita aja kuwatir. Iya tak tinggal yuk. Ya ya.